Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Wa qala lan matur utawa ngeluh sapa ar-rasulu rasul. Rupane Muhammad den Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeng ben Kanjeng Nabi matur teng Allah ya Rabbi duh pangeran ingsun. Inna qaumi sak temne kaum ingsun Quraisyan tegese wong Quraisy ittakhudhu iku ngalap sapa kaumi hadzal Qur'ana ing ikilah Qur'an dialap mahjuron ing barang sing ditinggalno. Matrukan tegese Qur'an iku dadi barang sing ditinggalno. Qala dawuh sapa Allah taala wa kadzalika lan koyok mengkono kue de musuh kama ja'alna tegese koyok oleh gawe ingsun laka maring sira Muhammad kue tak gawe aduan ing wong sing de musuh min musyriki kaumika saking musyrike kaum sira ja'alna gawe sapa ingsun likuli nabiyin kedue saben-saben nabi qabla kasdurunge sira ingsun gawe aduan ing musuh minal mujrimina saking pira-pira wong sing tukang dosa ail musyrikina tegese wong sing musyrik. Fasfir mongko sabar sira kama sabaru kaya oleh padha sabar sapa nabi-nabi sedurunge sira. Wa kafalan nyukupi sapa birobika pangeran sira apane hadian oleh ngeke petunjuk laka maring sira wa nasiron nandat sing nulungi nasiron tegese nulungi laka maring sira ala adaika ngatasé pira-pira musuh sira. Wa qala lan ngucap sapa alladzina kafaru sapa pira-pira wong sing kafir ngucape laula nuzila alaihil qur'anu jumlatan wahidah. Laula nuzila mbaya den turunna hal nuzila tegese mbaya diturunna alih ngatasi Muhammad apa Al-Qur'anu Qur'an. Oleh diturunna jumlatan hali jumlah wahidatan kang siji. Maksude ora usah sithik-sithik langsung dadi sitok. Kataurat kaya dene Taurat wal Injil lan Injil wa Zabur lan Zabur. Qala dawuh sapa wa ta'ala nazzalnahu kadzalik. Manane nazzalna nurono ingsun ing Qur'an kadzalika hale kaya mengkono-mengkono ikilah sidik-sidik maksudnya tanjim atau sidik-sidik mutafarraqon tegese sidik-sidik. Quran tak turono sidik-sidik linu sabbita supaya ngukuhno ingsun. Ingsun ngukuhno utawa gawe tetek bihi lan Quran fuada ka ing ati sira Muhammad. Nukawi tegese nguwatno ingsun qalbaka ing ati sira Muhammad. Warattalnahu tartila lan maringi tartil ingsun hu ing Quran. Maknane ngurut-ngurutno ingsun sidik-sidik tartil maknane maca sing urut kosidik hu ing Quran tartilan kelan tertentelan. Ataina tegese nekane ingsun bi iklan Quran sean ing sidik badha sean sause sidik sing liya. Bitamahulin kelawan tempo. Watu uddatin utawa ta'uddatin untuk semoco ta'uddatin utawa watu uddatin lan kelawan lon-lon. Litayassuri fahmihi supaya gampangno memahami Quran wa hifdhihi lan tegese ngapalno memahami Quran wa hifdhihi lan njaga Quran utawi ngapal Quran njaga mon nggih wala ya'tuna kalan ora nekani sapa kufar ka ing sira bima salin klan siji perumpamaan fi ibtali amrika ing dalem batalno urusan sira Muhammad illa jinaka kecuali nekano ingsun ka ing sira Muhammad kowe tak tekakno bil haqi lan barang hak adafi kang iso nolak lahu maring barang batil. Wa ahsana lan luwih apik apane tafsiron apane penjelasane bayanan tegese penjelasane. Alladzina yukhsyaruna ala wujuhim ila jahannam. Alladzina utai akeh hum utai kufar iku alladzina wong akeh yukhsyaruna kang den giring sapa alladzina ala wujuhim. Ing atase rai-raine kufar yusaqauna tegese den giring sapa kufar ila jahannam maring neraka jahannam. Ulaika temungkon-mungkon kufar iku sarun iku banget elek apane makanan panggonane. Wa tasarrul makanu jahannam neraka jahannam wa adlu lan luwes sesat apane sabilan dalane. Akhtau tegese luwes salah apane tarikon dalane minhurihim dibanding liyane kufar. La wa ta akhtau tarik elek-eleke dalan to salah-salah dalan kufruhum kekafirane kufar. Walaqad atena lan teman-teman paring ingsun Musa ing Musa alkitab ing kitab Taurat tegese Taurat. Wa ja'alna lan gawe ingsun ma'ahu sertane Harun, ma'ahu sertane Musa akhahu ing dulure Musa rupane Harun. Musa tak paringi Harun waziran hale dadi pembantu. Mu'inan tegese dari pembantu. Mulane diarani menteri, wazir, wuzara, maknane pembantu. Fakulna mongko matur ingsun idhaba budhalo sira.
Ilal qaumi maring kaum alladzina rupane kaum kadzabu kang padha mendustakan sapa ladina bi ayatina lan pira-pira ayat kita. Manane kaum il Kipti tegese kaum Kipti. Mulane Mesir diarani Egypt nang kata Kiptiyah niku. Manane kaum Kipti geniku Firaun tegese Firaun wa qaumihi lan bolo-bolone Firaun. Fadzahaba mongko budal sapa Musa lan Harun ilahi maring Firaun lan qaumihi birisalati klan gawa utusan. Fakat dzabuhuma mongko mendustakan sapa kabeh huma ing Musa lan Harun. Fatam marnahum tatmira. Mongko ngrusak ingsun hum ing Musa lan Harun, hum ing Fir'aun lan qaumihi. Fatam marna mongko ngrusak ingsun hum ing Fir'aun lan qaumihi tadmiron klan rusak tenan. Ahlaknahum tegese ngrusak ingsun ing kabeh, ihlakan klan rusak tenan. Pun kula terangaken gitu. Terus jengben Kanjeng Nabi wonten kitab sing jenenge nu Shikayatul Quran. Dadi jengben Quran nggih Quran sing kita waca njing ben wadul teng pangeran sikayah niku wadul ning pangeran mergi nasibe itu ditinggalkan maksudnya mboten dipedulikan lajeng ben termasuk Rasulullah pas sowan pangeran niku njing ben teng mahsyar niku Nabi ngeluh ya Rabbi inna qaumit takhudhu hadzal Qur'ana napa mahjura Gusti nasibe Quran niku mun dimbarno niki kula waca nggih teng ngene tafsir Sawi ngaten gitu. Terus jenengan ampun dadi khawarid. Artinya gini ya, orang membiarkan Quran itu macam-macam. Ada yang membiarkan secara kuliah, dibiarkan total, diabaikan. Bahkan tidak diyakini kalau itu kalamullah. Tidak diyakini sama sekali itu sebagai napa? Wahyu sebagai napa? Kalamullah. Itu kafir, berarti kafir tulen, bener-bener kafir. Ada yang membiarkannya itu semi, agak iya, agak enggak. Ya iman tapi gak paham. Nak kepengin paham ya ibu iman. Niku ruwet niku pun ruwet niku. Niku kata sanget. Dan itu ya muslim, tetap mukmin tapi dianggap fasik. Misalnya contoh gampang ngeten nggih, contoh paling gampang. Niki kula waca nggih, terus niki ben jenengan gak dadi khawarit. Kula waca Arabe mengke kula terangaken. Wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumit takhudhu hadzal qur'ana mahjura. Tetes napa bahwa Kanjeng Nabi ngeluh Quran itu dimbara wong kafir. Manane dimbara walam yu'minu bi. Fahadil ayatu waradat fil kuffar. Fahadil ayatu waradat fil kuffar al-mu'ridina 'anil Qur'an. Alladzina lam yu'minu bihi. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Nggih kula waca. La fi man hafidhahu minal mu'minina tsumma nasiyahu teng qauluhu mahjurun. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Lima warada man ta'allamal Qur'ana wa alika mushafahu lam yata'ahadhu wa lam yanzur fihi jaa yaumal qiyamati muta'alliqan bi yaqulu ya rabbi abduka hadza ittakhadhani mahjurun. Ikdi baini wa bainah. Terus ngeten nggih. Dawuh Imam Sawi sebagai pensarah Jalalain dan dawuh ini pasti benar. Saya pastikan benar karena saya berkali-kali baca di Bukhari dan saya ajarkan di sarang di mana-mana saya ulang-ulang. Ayat ini bagaimanapun turun pada orang kafir yang i'rad meninggalkan Quran itu artinya tidak menganggap itu sebagai kalamullah nggih. Tidak menganggap itu sebagai napa? Kalamullah. Tapi kalau orang mukmin kayak kita ini mukmin meninggalkan Quran dengan arti tidak mengamalkan, ya tidak mengamalkan. Itu mau fasik. Fasik wae ya ora sida kadang-kadang. Mergo taate luwih akeh. Nggih taate. Akeh. Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku maniak perempuan. Nak zina ora gelem tapi nak ra ngegang ning perapatan delok wong ayu ngelu misalnya. Ya akeh ngoten. Wong Islam ku mayoritas nggih ngoten niku. Kelakuane ngoten niku. Nah itu kan dia ngerti nah itu salah cara Quran. Qulil mu'minina yaghuddu min absarihim. Orang mukmin itu nak iso meremno aja sampai delok wong wedok sing mboten mahram, mboten bojo. Wa yahfadzu furujahum dan menjaga farjinya dari zina. Separuh sukses, misalnya gak zina sukses, tapi nak gak delok ora sukses. Lah itu nanti tepak-tepakan nak pangeran tepak nggih nyepuro, misale wis didelok wis sama Islame suwi wis jenggoten wis macam-macam ati sepuro.
Apa meneh sing istidhar melarat koyo rugen sepuro wis semarate iku kafaroh iki melarate niku kafaroh. Macam-macam. Terus wonten tiyang alim. Biasanya dosa terbesar wong alim rawani nahi mungkar. Karena ndak punya nyali atau punya perhitungan khas wong alim. Lah itu nanti kena khitab laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qaulihimul itsma wa aqlihimus sakhat. Mestinya orang-orang terpelajar itu harus mencegah kemungkaran. Nah itu biasanya orang alim ndak punya nyali karena ndak punya otoritas. Misalnya kalau di Indonesia ndak berhak punya SK atau apa Gubarno doli. Gampang wali kota. Kiai hanya berteriak zina haram, doli haram, tapi kan gak di otoritas Gubarno. Matok wali kotane gawe SK nganggo pamong praja iso Gubarno. Macam-macam. Riyen di Jakarta ada keramat tungkak sing iso Gubarno Sutioso, teng doli sing iso Gubarno wali kota sing sakniki wedok. Malah kopi DI ora king PKB. Ah misal, mboten niki kan ilmiah mawon rasa tersinggung biasa mawon. Mboten usah tersinggung. Ah itu wis ngoten niku wis sudah begitu. Tapi ulama mbok arani kalah ambek wali kota sing wedok Ubarodoli ki ya keliru. Taruh saja sama hitung saja. Orang yang ndak zina karena didikan ulama mulai sipir, mulai kelas TK, TPA itu jutaan. Taruh saja misalnya Mustafa di murid 20. Ada orang di murid 100. Orang yang dididik supaya anti zina oleh ulama itu hasilnya jutaan, mungkin puluhan juta. Dan mereka punya generasi berevolusi anti zina dan anti zina nganti mati. Itu juga nahi mungkar karena maknanya nahi mungkar itu al-intiha anil mungkar. Pokoknya kejadiannya tidak jadi mungkar. Itu yang saya sesali dari orang-orang mubaligh. Mubaligh itu sering bilang nahi mungkar itu kayak Bubarodoli. Tidak seperti itu saja. Setiap kemungkaran yang dihentikan itu namanya nahi mungkar karena maknanya nahi itu mencegah. Mencegah artinya tidak melakukan atau tidak terjadi. Dan itu ulama kontribusinya besar. Hampir semua pondok misalnya Kulo nembe buka niki. Kulo nate cerita tentang Pak Rum, Pak Rumanto niku nate cerita. Mas Rum, sing pondok ora usah tenanan. Pokoke ngaji. Salat terus madhep mulon wis kaya umume pondok. Ora usah ngasihlo santri alim nak tepak ya alim, ora tepak ya wis. Paling ndak kelebihannya pondok pesantren itu satu. Misalnya kiai ini ra alim utawa ora pati bener. Ada kesepakatan mentabukan zina. Jadi kelebihannya pondok pesantren itu ada kesepakatan mentabukan zina, mentabukan nyolong, mentabukan melakukan sesuatu sing asusila. Sehingga kita punya konsensus dengan tradisi mondok, tradisi TPQ, TPA itu ada konsensus di mana barang buruk dihukumi buruk. Kowe ora usah bayangno ideal, percontohan ideal, metu hafidhe nganti lanya, rak dilombakno menang, laris itu sudah usah begitu, sudah usah berlebihan begitu. Ini penting kalau aturaken. Jadi maling juga sama. Polisi nangkep maling berarti nahi mungkar karena malingnya tidak jadi maling. Tapi jutaan orang tidak maling, yang malah nggak pernah maling, mergo didikane ulama. Polisi tak nangkep sing wis tau maling, ya nahi mungkare wis kadung tau maling. Bubaro ning doli wis kadung tau zina. Kalau ulama malah didik santri, didik umat mulai cilik. Dan banyak jutaan orang yang bahkan enggak pernah zina karena didikannya ulama. Mulai sing nganggo karisma sampai sing meden-meden iso ben diris alat kelamine macam-macam. Iku modele rugen sing iso nerangno. Sing iso nerangno wong tau zina wedok sok men dicubles iku iku bagiane rugen aku ora mentolo nerangno. Wis macam-macam lah oleh ngekeki penjelasan. Nah itu kula baleni malih. Bahkan di antara akidah ahli sunnah niku rungokno tenan. Sampeyan boleh ndak cocok, tapi nek ora cocok keliru, neraka sampeyan. Iki nasib pangeran. Intajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Wong sing sukses ngilangi dosa gedhe iku insyaallah dosa cilike disepuro. Misale kaya ruhin biasane perapatan delok wong wedok, ya ditulis mbek Allah. Mripate ruhin dosa, atine angen-angen tapi ora kasil ditulis terus pangeran. Ditulis. Tapi dekne sukses ninggalo zina. Pokoke aku nak ndelok gelem tapi nak zina ora ngarah. Itu iso wae ning akhirat di sepuro. Mergo barokahe ninggal dosa gedhe. Misale sampean guweting mbek tangga, penggaweane ngrasani iku dosa. Tapi iso di sepuro mergo gak nyantet, gak mateni.
Jadi di semua segmen dosa kan ono kelas atas. Misalnya ra cocok nganti mateni kelas atas. Tapi nak ngrasani tok kelas ringan. Seneng wong wedok zina kelas berat, tapi nak ndelok tok kelas ringan. Iku iso wae iso ben iku barokah ngeduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Jika kamu jika kamu menjauhi dosa-dosa besar, nukafir angkum saya adiku. Wes awong zuhud-zuhud ra percaya lah piye wae iku dawuhe pangeran. Kowe kudu iman dan ini menguntungkan Mas. Kowe kudu iman. Paham nggih? Pokoke anggere kasil ngaduwi sing gedhe, sing cilik di sepuro. Tapi pertanyaane jare Fathul Mu'in, masalahnya sing cilik iku terus wis kadung gedhe. Kan gak sida cilik. Akumulasine kan gede. Makanya Rasulullah pas nerangno wahyu iku sempat guyon ngene jare Nabi. Kowe roh gunung jare dawuhe Nabi. Nggih ngertos ya Rasulullah. Gunung gedene ngono iku kok butiran pasir cilik-cilik. Dadi sawae dosane roh cilik-cilik wis dadi butiran pasir sing wis dadi gunung. Lah iku melane jare Fathul Mu'in nak nakrifi wong saleh iku sapa? Wong saleh iku wong sing taate luwih akeh timbang maksiate. Ora kok ora tau maksiat ora mungkin wong. Cuma masalahnya akumulasi maksiat ini kan tinggi sekali. Maksiat misalnya, contoh gampang wong melarat lah, sing biasa ning perapatan, maksiat itu siji ndelok wong wedok maksiat, ngrasani wong sugih maksiat, engko hasud maksiat, tukarane mbek bojo maksiat. Wes pokoke terus, nah sing wong sugih maksiate iku ya padha, ndelok wong wedok iku padha, melarat sugih padha. Aneh masalah. Ndelok wong wedok sombong, nyepelekno wong, ngagul dunyane padha. Nah itu asal kowe iso ngilangi sing gedhe iku insyaallah ana kemungkinan besar sing cilik niku di sepuro. Tapi syaratnya kudu tetep cilik. Paham nggih? Ya kene rungokno syaratnya kudu tetep cilik. Mergo gunung gedhene ngono iku kok akumulasi kumpulane butiran-butiran apa pasir. Masamu gunung apa? Watu sitok mboten ya pasir cilik-cilik niku. Niku ditumpuk sakmono ramene dadi napa? Gunung. Gambar buaya, mbok gambar dinosaurus iku titik. Titik akumulasi dadi gambar napa? Dinosaurus. Dan masamu gambar gak kok titik sitok. Wis kayak gambar dinosaurus, gambar mobil tanker ya apa kapal tanker tetep kok titik sitok. Dititik terus wis-wis dadi gambar gede. Mumpun ngebeki kertas entek. Ana bercak-bercak putih sing ora dadi gambar. Nah, berarti akeh bercak ya kan? Ya mulane takrif taat iku ora tau nglakoni dosa gedhe lan ora ndlurung ning dosa cilik. Itu disebut walam yusirru ala ma fa'alu. Mboten napa ndlurung. Mboten napa ndlurung. Nah, orang seperti ini itu tidak bisa dikatakan kafir atau murtad. Hanya Khawarij secara goblok mengatakan orang ini menjadi keluar dari Islam. Mulane ahli sunnah giat ngepol wong Khawarij. Bahkan merangi wong Khawarij luwih apik timbang merangi wong mukmin. Timbang merangi wong kafir. Sampeyan tak critani ini, mon sampean kudu percaya bae kula. Saya pastikan kalau ini hadisnya sahih. Sayyidina Ali itu mau perang melawan orang kafir. Setelah beliau berangkat di Nahrawan ada orang-orang Khawarij, salate khusyuke ra karuan, posone khusyuk. Kalah Sayyidina Ali, khusyuk-khusyukan salat, khusyukan poso kalah. Tapi mereka itu Khawarij. Orang Khawarij ciri utamanya adalah mengkafirkan orang Islam yang melakukan dosa besar atau tidak bermadzhab kayak mereka. Akhirnya sampai istighlal. Istighlal menghalalkan orang Islam. Sayyidina Ali enggak jadi perang ngelawan orang kafir tapi ngelawan tiang Khawarij. Terus aku jak apal tagnya di Sahih Bukhari di Muslim. Bagaimana mungkin saya merangi orang kafir yang bahayanya bagi kita itu musiman. Sementara saya meninggalkan orang Khawarij di antara kita. Di antara kita dan mereka mengkafirkan kita, membunuh kita. Artinya ngeten lho. Cara logikane ngeten. Misale kula musuhan mbek wong kafir. Misale taruh saja Singapura itu negara kafir misalnya. Kita harus musuh orang Islam karena orang Islam itu musuh kita. Ya apik wong kafir. Kok dekne kafir musuh wong Islam. Dadi nak rapat ngono, kita serang umat Islam. Kita serang umat Islam. Kan ijek apik. Darani kita iku Islam. Wong Khawarij kurang ajar tenan. Kita serang orang kafir. Ijek apik Khawarij to. Mulai bener Sayyidina Ali kena apa Khawarij wong kafir iku cek lumayan wong kafir. Wong kafir nak rapat keputusane ayo nyerang orang Islam. Berarti darani kita iku ijek
Islam. Wong Khawarij musuhi kita, ayo serang orang kafir. Kayak mangkel dia hasil rapate lho. Lah ngono kok ora iso lho paham ya. Lho boten cara kowe ngrungokno rapate wong kafir, wong Khawarij itu seneng ndi? Lho seneng wong kafir jare Rukin. Perkarane rapate wong kafir jek ayo serang umat Islam. Rapate wong Khawarij ayo serang orang kafir. Apik wong kafir. Mulane ora ana critane ulama iku paling anti mbek wong Khawarij. Mergo ning hadis sahih ning Bukhari Muslim, sok ben umatku elek-eleke wong Khawarij yamrukuna minaddin muruqas sahmi minar ramiyah. Keluar kok agama Islam kaya keluare anak panah saka napa busur, gak balik blas. Mergo jare Kanjeng Nabi umatku dintekno wong Khawarij. Lho wong kafir ka atas sing masuk Islam, perkarane tertarik mbek ajaran Islam. Wong Khawarij gak mungkin tertarik mbek kiai, wong dihukumi kafir kiai ini kok. Kok tertarik piye? Wis uring-uringan tok. Wong kiai dia wis dihukumi. Kowe salat wis sopan. Kono ora tertarik. Salate wong kafir. Kuwajuk. Mulane Imam Syafi'i tak anggap wong alim tenan. Ndekne anggere ana ayat kok digo ngritik wong Islam gak trimo. Oke, wong hafal Quran lali dikritik pangeran, tapi tetep ora mlebu ayat iki. Maksudnya Imam Syafi'i dawuh, oke, wong hafal Quran lali iku dikritik pangeran, tapi tetep gak mlebu ayat iki. Jadi paham nggih, mulane sampean iku kudu musuh ben seru, urip iku ben apa seru. Tapi yo gak usah musuhan ambek wong Islam. Nak musuhan ya sing ringan-ringan, senengan mbek bojo, rasa-rasanan mbek tangga, terus pokoke aja nyantet, aja mateni, paham nggih. Nek ora cocok iku wis pokoke ngrasani nggih kelompok lah, nggih geng ngoten nggih, geng kecewa misalnya. Ya misalnya pengurus masjid terdepan nggih kelompok anti takmir saiki. Engko ndekne sing munggah iku gentenan ngrasani wis ngono nggih kegiatan nggih geng, napa? Geng ngrasani. Nah, cara kula bagus itu, nggih. Penting ora usah dihalalno wong barang haram, nggih ngrasani iku barang haram, tapi rasa daripada dadi udun wis ben ngrasani wae. Sementing mboten mateni. Disebut napa intas dan ibu kabaira matun hawana anhu nukaffir angkum sayatikum. Kowe nak berhasil ngilangi dosa gedhe, insyaallah sing cilik di sepuro. Mulane akidah ahli sunnah. Senajan to wong ora istighfar ora tobat, tapi nak ngudoi dosa gedhe ku sing cilik diilangi. Wa bistina bin lil kabair tufaru saghairu wa jaludu yukafiru. Wong nak berhasil ngilangi dosa gedhe iku sing cilik mbek Allah napa diilangi. Tapi mau syaratnya sing cilik tetep cilik iku eling-eling catatane sing cilik. Lah iya to kan misale ngrasani 10 dina pisan kan sithik. Nak 10 dina konsisten nggih kelompok kan akeh. Ojo kok terus cilik terus gak mungkin kan akumulasinya tetap jadi napa? Besar. Beras sak karung kok butiran-butiran cilik. Nah, ini penting kalau peringatakan. Nah, ulama itu harus ngomong gitu terus. Mulane Imam Bukhari dalam juz sekawan termasuk babu qitalil khawarid, nggih babu qitalil khawarid. Itu beliau pertama mengutip dawuh Ibnu Umar ngendikane Sidina Umar wa kana yarahum syirara khalqillah. Ini dawuh Imam Bukhari. Ibnu Umar berpendapat elek-eleke makhluke pangeran khawarid. Alasannya kenapa mereka? Kalau apal persis teke teng Bukhari. Intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mu'minin. Orang Khawarij itu senengane golek-golek Quran. Sebetulnya ayat itu turun kanggo ngritik wong kafir, faja'aluha alal mu'minin, tapi ayat itu kemudian dipakai untuk mengadili orang Islam. Ya taruh saja sing masyhur gini, kita ini kalau ada orang maling kan di penjara. Maling itu di penjara. Orang zina juga di penjara misalnya, orang pembunuh di penjara. Ngoten niku terus dihukumi wong kafir alasane ini pakai hukum liyane hukum Allah wa malam yakum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Orang yang pakai hukum liyane Allah dianggap kafir. Hukumnya Allah itu potong tangan bukan di penjara. Padahal kita ini tidak pernah mengatakan kalau penjara itu hukumnya Allah kan tidak mengatakan. Cuma kita tidak punya otoritas. Memang maling itu ora kita ketok tangane, tapi kita tidak pernah mengatakan kalau penjara itu lebih baik ketimbang dipotong tangan. Dan kita tidak pernah bilang kalau hukumnya Allah itu enggak efektif, enggak manusiawi, tidak pernah bilang gitu. Cuma kita hidup di negara yang enggak motong tangan, ya kita bilang pira-pira malingnya ra dikasih Nobel. Wis ngono tok. Tapi ki aja
jangan pernah mengatakan penjara itu lebih manusiawi ketimbang motong tangan. Nah, itu kafir tenan karena kamu keputusan manusia kamu anggap lebih baik ketimbang keputusan Tuhan. Kowe mau ngomong kita tidak berdaya untuk mengimplementasikan potong nopo. Mulane ada orang ini cerita nggih tenggene kitab Hayatus Sahabah, ada orang Mesir dia sok suci protes tenggene Amr bin As bahwa Anda mimpin. Pertama kali gubernur Mesir itu Amr bin As. Makanya masjid tertua di Mesir ini masjid napa? Amr bin As. Itu dulu kan termasuk wilayah gubernuran Umar. Umar mimpin dari Madinah, Mesir dulu provinsi. Wong nak darani kene Al-Qibti napa? Al-Qibti. Mulane Maria Al-Qibtiyah. Wong sakniki darani Egypt maknane napa? Qibti. Aniku seorang yang sok suci itu bilang ke Amr bin As, kamu itu tidak melakukan perintah Quran. Dilaporan yang Umarnya dua orang ini datang ke Sayyidina Umar. Datang ke Umar bahwa pemerintahan Amr bin As itu tidak melakukan hukum-hukumnya Allah. Sama Umar ditanya, apa kamu baca Quran min awali hatta akhirih? Apa kamu baca Quran dari awal sampai akhir? Ya baca, ya Amirul Mukminin saya baca. Apa semua yang ada di Quran sudah pernah Anda lakukan? Ya sebagian tidak saya lakukan. Kenapa Anda nuntut orang lain melakukan semua, kamu sendiri tidak, sebagian tidak kamu lakukan? Loh enggak lah. Ya misalnya kados Ruhin ngeten iki perintah haji dene Gus mboten Gusti nek bangsa kaji barang mboten derek-derek ngono. Wong melarat tuh paling melanggar perintah pangeran, kaji ora, zakat ora, ayo misalnya. Padahal lu kaji perintah pangeran, zakat perintah pangeran. Lah kowe ora iso bantah kula ngeten. Wong nak kaji kan manistato ailai sabila, lah zakat ora ono manistato ailai hasabila. Zakat ono aturan wa atu zakat manistato ilaiha sabila. Ora ono pokoke zakat itu tanpa syarat. Nak kaji tah ono syarat. Akeh jihad ngalahno wong kafir, wong larat ora iso nglakoni. Apa meneh wa'idulahum mastata'tum min quwwati wa mir ribatil khaili turhibuna bihi aduwallah. Wong Islam kudu kuat, saking kuwate nganti menggentarkan musuhe pangeran. Ayo. Wong melarat sing kukar-kukur iso nggetaro musuhe pangeran. Ora iso. Ayo. Mulane bener Kanjeng Nabi, Abu Bakar ku api-api sahabat, tapi ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan Abu Bakar, ora pati medeni wong kafir. Abu Bakar wong sopan. Mulane Kanjeng Nabi Abu Bakar Islam yo seneng, tapi cek rong lega Nabi. Angger Nabi mlampah-mlampah ning pasar Ukat iku ana tukang geng. Umar niku tukang geng pasar Ukat. Jadi dekne kuwi isane mangan untuk hadiah, nak gelut menang terus untuk napa hadiah. Menangan nak gelut. Woe dekne senengane nantang gelut, nak menang kudu untuk Nobel untuk hadiah. Iku Kanjeng Nabi mikir, muga sing Islam iki no enak. Islam butuh preman, kunane kuno. Mulane ngalim-ngalim ku nak di santri preman rada seneng perkarane iku nak di Islami Mustafa barang ora pati diwedeni wong kafir. Tapi nak sing seneng kiai preman wedi wong kafir, wah ngadepi preman musuh iki. Mulane kunane kuno anggere wong alim mesti disenengi preman, kira ora usah kaget. Akhire donga Nabi, Allahumma aizzal Islam bi Umar. Muga-muga Islam iki mulya mergo Umar. Artinya gini, ada sesuatu yang Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam. Ngoten paham? Ada sesuatu yang sekali Abu Bakar pun tidak bisa melakukan kebutuhan Islam, termasuk ngadepi preman. Nah, buktinya tenan Abu Bakar ketika Islam nggih wong kafir biasa ae. Tetap nyiksa Bilal, nyiksa macam-macam. Bareng dongane Nabi didongakno Nabi nek mboten lepat itu dinten Kamis. Sing ngrungokno niku Abdullah bin Mas'ud sempat pireng pas Nabi donga. Ketemu Umar, marhaban bika ya Umar. Muga-muga kowe bejo Umar, aku krungu Rasulullah ndongakno kowe. Pas iku Umar cek preman, Umar ora pati paham luka mlaku ngoten Ustaz. Wonten tenan dekne akhire Islam. Apa yang dilakukan Umar Islam pertama? Nabi masih sembunyi-sembunyi di rumahnya Zaid bin Arqam. Omai Arqam lah, Banil Arqam. Nah, pertama Umar Islam wis protes, ya Rasulullah, kita ini orang benar kok sembunyi-sembunyi, yang batil saja berani muncul kok yang benar kok sembunyi-sembunyi. Ya Umar, saya menakutkan kamu, tidak usah takut ya Rasulullah. Saya ini Umar. Tenan. Kanjeng Nabi teng daleme Zaid bin Arqam mbek Abu Bakar mbek Sayyid Hamzah timbarno mbek Umar tinggal metu. Marani Abu Jahal pertama ditotok Umar. Ya Abu Jahalin, kamu tahu berita hari ini? Tidak tahu. Saya Umar sudah masuk Islam. Kira macam-macam Rasulullah tak baca. Wes marani Abu Lahab, marani kafir. Iku gentenan wong kafir sing delik. Paham?
Loh, tapi artinya gini, kowe nak Islam terima khusyuk kok Mustafa enggak memenuhi kebutuhan Islam. Tapi kok preman yo ora memenuhi kebutuhan Islam, mulang wudu, mulang carane ngilangin. Preman ra iso. Yus ngono artinya wong saleh sundul langit itu ada kebutuhan Islam yang enggak dipenuhi. Kok kowe maksa wong liya memenuhi. Itu tadi, misalnya kowe ulama. Misalnya saya ulama. Paling iso ndarani zina iku elek tinggalkan. Tapi nak wali kota Surabaya iso gawe SK bubarodoli. Ada sesuatu yang enggak bisa dilakukan ulama, malah pejabat. Iso wong roh kabeh sing barodoli iku wali kota sinten Risma nggih. Nah, sing membubaro Keramat Tungkak riyen zaman Sutioso. Keramat Tungkak dibubaro nganggo SK gubernur dadi Islamic Center. Kiai ra iso. Pengajian ya mau kaya yo kan cerita wong zina ben dicu bersih ngono-ngono tok. Ora iso rugen gawe SK. SK tanda tangane rugen. Doli apa bubar. Dianggap wong edan sing percaya ku sapa. Lah iki cerita. Lah wong ninggal Al-Qur'an iku ana sing gak peduli blas nganggep Qur'an gak wahyu iku wong kafir. Nah wong Islam senajan to ninggal Al-Qur'an iku dekne iman cuma ra iso nglakoni. Lah iku ora nganti mlebu ayat iki dawuh Imam Sawi wis ta wong Islam saelek-eleke ora mlebu ayat iki. Senajan to yu atabu fil akhirah mergo melakukan kesalahan. Lah klirune wong Khawarij tiap ana ayat ngritik wong kafir karena lafate man itu siapa saja dilebokno wong Islam. Akhire wong Islami dihukumi kafir. Mulane elek-eleke wong Khawarij dawuh Kanjeng Nabi hum syarrul khalqi wal khaliqah. Cuma Nabi mboten menangi tiyang Khawarij. Lan kula nganti mati ya akan ngomong ini terus. Mulane bapak nek ana santri khusyuk mangkali ra karuan. Jare bapak kula nu di guru kali, bapak mbek Mbah Mun. Mbah Mun nek santri khusyuk yo gedeng. Jo khusyuk jong Khawarij ngono. Perkarane anggere wong khusyuk mesti semangate ngadili wong liya. Wong mondok ora tau utang, iku gewetenge pol mbek wong utang. Wong mondok kok amen salate ora tau kodok, mbek wong kodok gedhinge ra karuan. Padahal jare santri sing kodok nglakoni ilmune jare. Jare nglakoni napa? Ilmune, praktekno ilmu jare. Jadi praktekno ilmu. Sampeyan tak dudono kasus-kasus Khawarij ya. Iku mau satu dawuh Sidina Ali. Nek ana wong kafir rapat, ape merangi wong Islam iku dalam rapat iku jek diulang-ulang kita harus merangi umat Islam. Tapi wong Khawarij ning rapate kita menangi tauhid, menangi wong kafir. Rek apik wong kafir. Dan banyak orang kafir masuk napa? Islam. Tak warai iki sampean supaya ora dadi Khawarij ngeten tak warai. Wong Khawarij itu ukunane kuno pun enten. Cuma riyen mboten dados komunitas. Iki kula waca iki mboten dadi komunitas. Dadi kula critani iki asal usule Nabi ngomentari Khawarij. Nabi setelah perang Hunain, perang paling bersejarah mergo wis Nabi wis kondang, wis hebat lah, wis kuat sekali. Dalam hanya satu kali ini Nabi perang jumlahnya luwih akeh timbang wong kafir. Biasanya kan kayak perang Badar Nabi 313 wong kafir 1000. Nggih ahli Badrin pinten 313 wong kafir 1000. Uhud Nabi 1000 wong kafir 3000. Jadi selalu jumlahnya itu banyak orang nopo kafir. Perang Hunain ku aneh, wong Islam luwih akeh timbang wong kafir. Malah kalah. Jadi pangeran nak mbek kekasih iku salah sithik wis salah. Perkarane wong Islam ketika jumlahe luwih akeh timbang wong kafir, jare wong Islam lan nughlabal yauma min qillah. Saiki aku ora bakal kalah mergo jumlahe sithik. Mergo jumlahe 10.000 wong kafire mok 3.000. Pokoke akeh wong Islam. Akhirnya Allah malah ngritik wa yauma Hunainin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum syai'au. Wa daqas 'alaikumul ardu bima rahubat summa wallaitum mudbirin. Wong Islam malah kalah. Tapi bareng kalah ujug-ujug Allah diparingi menang. Wong Islam diparingi menang. Kan kula nu nate debat mbek seorang kiai. Gus kula tak tangkel jenengan. Kena apa perang Uhud wong Islam kalah. Aku ya tak muni tak jawab cangkem kula ya elek. Jarine sih mergo melanggar perintah Nabi ning dhuwur gunung. Mulane diparingi kalah. Lah kok akhirnya menang, Gus? Ya jarine ya Islam ya menang. Perang Uhud ya ngono. Pokoke jarine ngono ya ngono. Iki hukum kok muni jarine. Lah kok ya jare-jarine ya. Maksud kula ngeten nggih.
Kita ini tidak pernah tahu sing dikersakno Allah piye ora pernah tahu, tapi kita membaca. Membaca begini. Allah nyalano wong Islam ning perang Uhud mergo ora nurut Kanjeng Nabi. Sepakat nggih? Sepakat. Mohon jelas. Tapi akhirnya wong sing mlayu kok perang Uhud disepuro kabeh mbek pangeran. Ya dadi mati syahid. Sekarang sampean darani kapundhute wong ning Uhud itu syahid napa sangit? Syahid. Dihukumi syahid itu dianggap bener apa salah? Bener. Kiai ini tangklek. Lho Gus wong karuan melanggar perintah Nabi kok dianggap bener. Oh iya salah wong melanggar Nabi. Kowe iku khawarit temen. Nek ora tobat tak kandakno Nabi kowe iku khawarit temen. Wong kowe ora kenal Nabi ya mendingan. Kok saged Gus? Sak salah-salahe wong Islam ku mau melayu ora anut panduane Nabi. Wong kafir luwih salah yaiku kafire iku. Kok lucu kowe iso nyalahno wong Islam kok ora iso nyalahno wong kafir. Mulane akhirnya diparingi menang. Sak salah-salahe wong Islam iku ya mau melayu kok gunung ora sesuai perintah Nabi. Lah wong kafir salah ya apa? Kafire iku. Mulane perang Hunain wong Islam disalahno pangeran mergo ujub jomblahake. Akhirnya diparingi menang piye wae sak salah-salahe wong Islam cek salah. Wong kafir. Paham ya? Paham ya maksudnya? Mulane kejo terjebak. Lah kenapa wong khawarit kok luwe salah meneh wong apa wae cek darane Islam kok dene darani. Mulane dawuh Ibnu Umar ketika ketemu wong khawarit niki tak critani cerita-cerita khawarit niki sing teng Bukhari kula mboten pakai kitab yang ndak sahih. Ning gone Ibnu Umar tuh pernah santai teng pinggire Ka'bah niku wonten tiyang khawarit datang. Takok wonge alim khawarit saged ngaji. Ya Ibnu Umar, saya ini mau tanya 3 hal. Harus kamu jawab jujur. Apakah Utsman itu ikut perang Badar? Tidak. Tidak. Wah, berarti dia munafik. Munafine perang kok ora melok napa? Perang. Terus apakah dia lari pas perang Uhud? Ya, dia termasuk orang yang ikut lari. Wah, berarti ora bener. Wong mlayu kok perang itu dosa napa? Gede. Terus pertanyaan ketiga, gimana pas perang Hunain? Apa do melok melayu? Yo. Bareng wonge khawarit ape mire jare Umar. Ya Ahmad, nanya Ahmad iki wis bintu sing banget. Ahmad, bintu rene. Bintu sing sak dhuwure bintu itu wong Arab nak derene Ahmad. Perang Badar iku tak kandhani. Utsman ku mantune Kanjeng Nabi. Duwe garwa jenenge Ruqayyah iku lara. Utsman ape melok ora oleh mergo kon ngrawat garwane sing gak liya adalah putrine Kanjeng Nabi. Dadi sing ra mulai perang Kanjeng Nabi aja hukume munafik ora melok apa? Perang. Ngerti blok kowe? Mampun. Mulane pas perang Badar menang Utsman dikei saham Nabi, wong dikei saham berarti dianggap melok perang. Ora kok tahalluf koyo munafik. Lah soal Utsman mlayu ning perang Uhud iku ora Utsman tok, meh kabeh. Lah iku pangeran wis ngumumno ning Quran di sepuro. Paham nggih? Innal ladzina tawallaw minkum yaumal taqal jam'an inna mastazallahumus syaitanu bi ba'di ma walaqad afallahu. Wong sing mlayu ning perang Uhud ku piye wae ana salahe, tapi Allah wis nyepuro. Walaqad tu redaksine Quran lam ku li taukid, qad ya li taukid. Allah wis bener-bener. Lha wong Allah wis ngumumno ning Quran di sepuro kok kowe gak sepuro. Iku wong khawarit, dadi pangeran wis ngumumno di sepuro wae dekne karepe ora trimo. Wong kok eleke kok ngono. Wong kok eleke ngono iku wong khawarit. Nah, kenapa orang khawarit begitu? Ya pancen uteke wis elek. Kanjeng Nabi zaman Sugeng niku menangi tiyang khawarit, tapi mboten dereng komunitas. Nabi niku kan ya nabi nggih, nabi ku nubuwah. Ane nak ulama kok gak nubuwah ya rapati warasatul anbiya. Ulama iku duwe nubuwah. Kewarise nabi ku ulama. Sing waras maksudnya, sing waras. Ngeten dados perang Hunain pokoke walhasil akhire menang. Ki wau logikane sak kliru-klirune wong Islam ku cek kliru wong kafir ya karena kekafirannya itu. Menang. Lah nabi ku lucu. Mirbas, Bangren Aqra bin Habis, terus golongane Mirdas, golongane Sofyan sinten beberapa orang kafir. Kalau apal jenenge sampean ra perlu ngapal malah bingung. Pokoke wong kafir-kafir anyaran niku masuk Islam. Masuk Islam mbek Nabi dikei 100 unta. Iso mbok bayangno betapa banyaknya 100 unta.
Ghanimah dikasih ghanimah satu unta. Sahabat Ansor yang bela-belai Nabi mulai diboyong ke Mekah, teng Yasrib, teng Madinah, ora dikei apa-apa. Ya Nabi ya gitu santai saja Nabi. Angger wong Islam anyaran-anyaran dikei akeh. Sing Islam sing kuawak-kawak, sing wis permanen dimbaro ben. Padahal ya kere, mereka ya kere sing Islam. Akhire faja'a rajulun sasiru ra'si wa iral anan kasalihya. Ana wong teko mripate cekung. Jenggote iku ya tebel, ora kok terus jenggoten nggih mboten temen terano kasulihya. Mendeliki Kanjeng Nabi muni ikdil ya Muhammad. Mat iku sing adil. Mergo dekne ra entuk bagian, wong-wong sing bener ya ora entuk bagian. Nah Nabi kadang metu aneh, sing bener ra dibagi, sing Islam anyar rapati bener dibagi. Mergo niki nubuwah. Ya jawab Nabi ya santai. Fama ya'dilu idza lam akun adil. Ayak manuni ala ahlil ardi wala ta'mun. Ayak manuni man fis sama wala ta'manuni. Nak aku ra adil ning donya sing adil sapa? Mosok langite percaya aku kowe ora percaya. Nabi masih rileks, masih ngendikan masih rileks. Dadi aku iki wa ana aminu man fis sama. Wong ning langite percaya aku. Kok kowe ora percaya aku? Tapi kowe bagiku gak rata. Nabi jek sempat memberi penjelasan. Wong-wong iku Islame anyaran, nak ra tak servis dadi kafir. Ata'allafuhum alal Islam. Lan disebut wal muallafati qulubuhum. Tapi nak golongane Umar, Utsman, golongane sahabat Ansor iku akiluhum ila qulubihim. Pokoke imane wis tak pasrahno atine, ndekne iman mbek aku ora krana untuk servis, wis pancen iman, dadi ora perlu tak servis. Orang itu terus mire, kecewa karena enggak direspon Kanjeng Nabi. Umar matur, "Ya Rasulullah, izini saya membunuh orang itu." Wong kok nganggep Nabi mboten apa adil. Umar wis pokoke pikirane iku mateni, hobi. Tapi apa komentarnya Nabi? Jangan ya Umar, dia itu sholat, yang sholatnya itu tidak seperti sholat kamu. Dia lebih khusyuk. Dia puasanya lebih khusyuk timbang puasa kamu. Tapi yakhruju min di'i hadza qaumun yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramya. Tapi nanti turunan dia itu jadi orang-orang yang senengane maca Quran, senengane salat, senengane poso, tapi penggaweane ngadili wong Islam. Sebagian Nabi, sebagian riwayat nyebut yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Nak ambek wong Islam semangat merangi, tapi nak ambek wong kafir dingin-dingin saja. Padahal wong kafir dia kesalahan permanen kafir. Lan kula eling ada seorang kiai niku guwedhe pol mbek Gus Dur. Guwedhe pol. Ngrasani ning kiai alim dirasani meh kalih jam. Iki ini sing alim mentel mau. Terakhir dawuhe ngaten sing kiai alim. Jenengan nate ngrasani pendeta ngantos kalih jam. Mboten nate yai. Astagfirullah. Jenengan ngrasani kiai pinter, ngrasani pendeta mboten pinter. Jadi kita ini sering begitu, ngrasani padha Islami, padha dure wis semangate ra karuan. Tapi nak ngrasani wong liya mboten napa? Semangat. Jadi itu ciri utama Khawarij, yuqatiluna ahlal Islam wala yuqatiluna ahlal awsan. Lan ulama zaman akhir niku do mendel. Mendel artinya ya mendel mau guyon, kados bapak riyen serane nggih guyon. Karena kita ini sudah tidak mungkin menganalisis. Kowe nuduh wong liya Khawarij, jangan-jangan ke Khawarij dhewe. Tapi kowe nganggep wong kafir musuh besar ra mesti. Orang mestine tadi rapatnya orang kafir itu masih ayo bunuh orang Islam, ayo merangi umat Islam, masih ngukumi kita Islam. Kita yang dalam internal Islam kita dihukumi orang Islam. Lalu ini runtuh semua. Mulane dawuh Ibnu Umar ki nak nuruti wong Khawarij, dawuh Nabi runtuh kabeh. Sampeyan saiki tak bedheki ana wong kafir 70 tahun, penggaweane zina, mabuk, nyolong. 70 tahun kafir. Bariku 1 menit dipandu kiai nglafatno asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sora mukminan apa sora kafiran? Sora mukminan. Sak kalimat pisan 70 tahun dekne kafir. Terakhir nglafatno la ilaha illallah dihukumi mukmin. Kita mulai cilik mukmin tahlilan ya la ilaha illallah. Bar salat muni la ilaha illallah dihukumi kafir.
Berarti kalimat iki ora ana gunane kan cara Khawarij. Kalimat sing cara Rasulullah, cara ijma' ulama sak donya dadekno wong kafir dadi Islam, saiki kalimat iki dilafadzno Islam bolak-balik sing lafadzno dihukumi. Lha utek kok kualik-walik ngono iku piye asal usule iku? Lho ya saiki sampean logika to nganggo akal paham iki. Ana wong kafir 80 tahun. Dadine masuk Islam mergo nglafadzno apa? La ilaha illallah. Islam mulai cilik bar salat yo muni la ilaha illallah kok sithik-sithik la ilaha dihukumi. Lha terus gunane la ilaha illallah iku apa kanggo Islam? Gak ono gunane kan di depan wong Khawarij. Mulane runtuh kabeh dawuhe Nabi kan nuruti wong Khawarij dawuhe Nabi ku runtuh. Ya runtuh kabeh kan? Mok krana kecewa. Ibnu Umar itu dijak merangi Hajjat. Riyen Ibnu Umar menangi sinten? Hajjat. Yusuf bin Hajjat. Napa Hajjat bin Yusuf ya? Dadi Hajjat bin Yusuf niku terus kalau baleni malih Ibnu Umar iku menangi rungokno nggih ben sampean ngerti betapa Khawarij itu bahaya. Ibnu Umar kan zaman Nabi wafat itu sekitar umur 18 tahun. Pokoknya pas perang Uhud iku, pas perang Badar iku dekne umur 14 tahun. Kira usah mikir ngono, tapi tak dudono ben sampean ngerti betapa detailnya ulama, ora mbok antem kromo koyo kowe. Ibnu Umar niku pas pamit badhe derek perang Badar itu umur 14 tahun. Ambek Nabi mboten pareng mergo rong balik. Pas perang Uhud sudah boleh ikut karena sudah 15 tahun lebih. Berarti kalau Nabi wafat itu beliau sekitar kisaran umur 18-19 tahun. Makanya beliau itu menangi Kanjeng Nabi detail, tapi yo menangi fitnah detail. Walhasil beliau itu hidup, Abu Bakar khalifah 4 tahun menangi, Abai dadi khalifah pinten 12 tahun nggih menangi, Utsman menangi, Ali menangi. Terus kepemimpinan Abdullah bin Zubair menangi. Jadi walhasil ketika Sayyidina Ali kalah secara politik, dinasti Islam pindah teng Syria, dipimpin Muawiyah, dipimpin sinten? Muawiyah. Jadi kalau wali cerita Muawiyah di andalan panglima jenenge Hajjat bin Yusuf. Lah Abdullah bin Zubair ponakane Aisyah. Di Abdullah bin Zubair ku abahe iku minal asra al-mubasysyirina bil jannah. Ini Zubair bin Awam, nggih abahe sinten? Zubair bin Awam. Ben sampean ro sejarah ben ra dadi Khawarij. Ibuke Abdul bin Zubair Asma binti Abi Bakar. Sinten? Asma binti Abi Bakar. Berarti Abdul bin Zubair ponakane sinten? Aisyah. Mergo ibuke dekne iku mbakyune sinten? Aisyah. Abae minal asrah al-mubasysyirina bil jannah. Zubair bin sinten? Awam. Abdul bin Zubair gak seneng mbek Yazid, mbek Muawiyah. Mulane dekne moh beat. Walhasil dekne memproklamirkan diri sebagai gubernur Mekah. Ya sudah. Akhirnya walhasil direvolusi, digugat macam-macam karena dia enggak mau tunduk mbek Muawiyah. Walhasil dipateni mbek panglima jenenge Hajjat bin Yusuf. Pas dekne salat ngarepe Ka'bah dimanjanik semacam rudal cara sakniki manjanik ku bola-bola besar sing dilemparno ketepil riyen manjanik wae bahasa Arab. Niku walhasil beliau dipanah kapundhut pas ning ngarepe napa? Ka'bah. Lane elek-elek wong Hajjat wong Arab nak darani raimu koyo Hajjat iku elek-elek wong. Mergo wong kafir ora wani mateni wong ning ngarepe Ka'bah. Hajjat wani mateni wong ning ngarepe napa? Ka'bah. Mulane elek-elek wong ku cara napa? Hajjat. Ewa semanten Ibnu Umar. Ibnu Umar diprovokasi sama orang-orang. Hal tu bayi. Mbok yo kowe iku melok biat, cek melok Abdul bin Zubair apa melok Muawiyah tapi sing jelas. Nek ora ngono kita angkat senjata. Terus jawab Ibnu Umar coba. Ora aja. Lho iki dawuhe pangeran wong kudu wajib jihad, wajib itu fillah haqq jihadi. Jadi Ibnu Umar maknane jihad kowe ora aku timbang kowe. Didalili meneh waqatiluhum hatta la takuna fitnah. Wong kudu perang nganti fitnah iku ilang. Iya, aku maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Pokoke tiap wong ngomong Khawarij ngomong maknane fitnah luwih roh timbang kowe. Suwe-suwe Ibnu Umar terus memberi penjelasan. Dhisik aku iku Islam mek Kanjeng Nabi, mek abahku, mek kanca-kanca sahabat. Iku fakana rajul yuftanu fi dini. Dhisik jenenge fitnah iku ya wong gara-gara Islam disiksa, gara-gara iman disiksa. Saiki ora. Laisa kakitalikum alal mulki kowe saiki disiksa mergo beda pemerintahan, beda kekuasaan. Aku ora kepengin melegitimasi perang sing krana napa? Kekuasaan. Nah, tapi itu tadi, semua ayat yang tentang orang itu jihad
dilebokno termasuk jihad ngadepi kaum Buhut. Padahal Buhut niku mboten nganti kados tiyang napa kafir. Lah iki mulane pentinge ngaji mbek ulama ben sampean ngerti saelek-eleke wong Islam iku ijek entuk servis ka pangeran angger ngeduwi dosa gedhe sing cilik disepuro. Lho gedhe wae nak liyane syirik ijek mungkin disepuro. Inna wa la yaghfiru ayyusyraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Rampun penak. Ijek misale ra disepuro ning donya, ijek ana kemungkinan disepuro ning akhirat. Lewat syafaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mumpun ijek enak. Mergo dawuh Nabi ning hadis sahih mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbu dakhalal jannah. Angger ikhlas sok ben mlebu swarga. Dadi mbok ning neraka atusan taun tetep sok ben mlebu swarga. Saiki wong sing lafadzno la ilaha illallah berkali-kali mungkin ribuan kali dihukumi kafir. Saiki mbok angen-angen lu wong kafir dhewe menjadi Islam lafadzno la ilaha illallah sing lafadzno iku atusan kali dihukumi. Lalu kalimat ini gunanya apa? Ndak saya ngaji ini ben sampean yakin, nak sampean meyakini dulur-dulur Islam ra kafir keyakinan sing bener. Nak kowe diteror be ayat-ayat tertentu, ayat-ayat iku nazalat alal kuffar. Paham ya? Nazalat alal kuffar. Lane dawuh Imam Sawi, ayat iki piye wae turun ning gone wong kafir. Soal wong Islam dikritik Allah ya dikritik. Wong pancen salah. Tapi orang nganti dikritik mergo ora napa i. Dadi dikritik wonten kalih ngeten sampeyan tak terangno ben dadi wong ahli usul fikih. Salah iku ana loro. Ana salah iku sing kuliah. Salah kuliah ngene, keluar dari ring. Keluar dari napa? Ring. Iku salah kuliah. Misalnya wong kafir itu kan keluar dari Islam. Itu salah kuliah. Mlebu ringe Kanjeng Nabi wae ora. Ana salah dalam ring. Lah salah dalam ring ku salah sing disenengi pangeran. Oh seneng banget pangeran. Bahkan kesalahan ini sok ben iku dadekno wong-wong soleh mulai cilik ra tau maksiat udah gedun. Lho nggih. Mergo sok ben iku lho niki sing dawuh ulama. Sok ben salah-salah model ngene iki faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Sayyi'ae sok ben digenti hasanat. Mulane jare Abdullah bin Mas'ud, sampai sok ben sing ora tau salah iku getun kok ora tau salah perkarane duplikat sayyi'ae ora dadi napa? Hasanah. Faulaika yubaddilu wa sayyi'atihim hasanah. Kula nyontokno teng ngaji niki bolak-balik. Misale ngeten nggih. Nggih contoh gampang ngeten. Kula gak ada ibu misalnya. Karena saya satu kampung, satu kawasan, ya saya yang rumat. Misalnya saya punya kakak hidupnya di Jakarta atau di Sulawesi. Ya tidak ngerumat wong jauh. Nah tentu yang sering salah ya saya karena dekat. Misalnya wae gekno kopi, ora gekno kopi salah. Wae dikongkon tuku bodrek ndak ada salah. Sehingga sering dimaki-maki, sering disalahkan. Padahal kita sudah khidmah secara benar karena hidup satu kawasan yang pikiran saya tambah dekat paling enggak nak dikongkon gampang. Tapi justru dekat nak salah yo salah. Lah kesalahan begini ini somben mesti digenti pangeran apik. Perkara ini salah dalam lingkaran kebenaran. Wong nak ora salat ya ora ngarah, ora tumakninah wong ora salat. Mulane kula natakan, Gus salat ra tumakninah usah ta ora? Ya tapi salat, tapi kan gak tumakninah. Ya tapi salat to ngene. Lho, dekne muring-muring, maksudnya piye, Gus? Lah nek wong ra salat ora iso mbok salahno gak tumakninah, blok goblok. Wong ra salat iso mbok arani ora tumakninah. Kowe wong sing saiki ning terminal ning dalan-dalan gak darusan, kan gak iso mbonye. Oh, nek maca Quran gak fasih. Ya sing kadung darusan ning masjid malah sing kena kritik, pulau darusan ora fasih, tapi darusan blok goblok. Cuma ora fasih. Lah nek sing ra darusan malah ra kena mbok kritik, oh gak fasih kowe. Wong ora darusan kok arani fasih. Lu mikir ngono kok ora iso, paham ya? Paham ya? Artinya karena saya yang dekat ibu, pasti yang sering disalahkan saya. Karena dekat. Tentu cara Allah aku luwih bener piye wae ning kawasan, nek ana emergensi iso nulung. Lah nek sing adoh ora, tapi ora tau salah. Wong adoh. Lah sing adoh iki sing salah nek cara pangeran mergo di luar ring. Lha iku sirine kena apa Kanjeng Nabi disalahno pangeran. Kanjeng Nabi nyambut tamu Quraisy, mengabdikan Abdullah bin Umi Maktum mergo dekne wong picet diabekno mbek Nabi, disalahno pangeran.
Tapi salah sing dalam ring. Nggih salah sing dalam ring. Kaya wong salat nek ora tumakninah ya salah. Ya tapi Allah nyeluke tetep wong sing salat tapi ra tumakninah. Iku nek cara kula diceluk pun Gusti sementing jenengan arani salat. Lah sementing diarani salat. Lah wong ra salat ya ora ngarah duwe salah gak tumakninah blok goblok paham. Senengane kok lha wong sing nalar sithik, mulane salah iku ana loro. Ana salah mergo keluar qadairatul amri, mang keluar dari ring itu, ana salah di dalamnya. Misale kok sampean ngeten iki ngaji kula. Sing ra ngaji ra bakal salah, justru sing ngaji iso salah. Mbok ngantuk, mbok ora ngrungokno, macem-macem. Tetapi kan ngaji. Lah aku pun kiai kaliber, mulane ora tau nyalahno nek sampean ngantuk. Piye wae ning jero perintah. Mbok ngantuk ning jero perintah. Terus kalau berarti cara jenengan wong salat ra tumakninah salah aku ora muni sah, coba isik salat dene tetep salat. Paham sing kula maksud? Lha ngono kok ora. Lah wong Farid ora roh ngene iku tak baleni. Wong Farid ora tau mikir ngene iku. Wong Islam yo wis salat, zakat, kaji. Artine ning lingkungan. Engko nek wis kaji ana salahe, misale misoi wong. Terus ra wong ayu ning gone Ka'bah ngeluh mergo bojone elek. Ya semono ae salah. Kabeh wong kaji ngeluh, kenapa padha sering nangis iku mergo ngono iku. Wong Maghribi wayu-wayu, wong Iran yo wayu. Ndekne sadar nek bojone elek yo pas haji niku. Wah niku kathah sing nangis pancen. Lah artine yo salah, ndekne iku wong kaji kok jelalatan nak. Salah. Tapi kaji, paham ya? Paham ya? Lah anak Rukin ra tau kaji, ora tau jelalatan ning Ka'bah. Lho saiki sing jelalatan pinggire Ka'bah wong kaji ta Ruhin? Wong kaji. Ruhin ra tau jelalatan pinggire Ka'bah wong ra tau rono. Lah iku pentingnya sampean ngerti duduk perkara ini. Mulane Kanjeng Nabi sering nyalano sahabat, bahkan Kanjeng Nabi kadang disalahno pangeran kaya masalah abasa wa tawalla. Tapi salahe salah disalahno mergo Allah seneng. Nek wis nglakoni perintah ya wis apik. Lan kula mbek kiai kadang ra cocok teng mriku niku. Kula nate kiai kan kanca kula nek sing kakak angkatan kula ora wani, nek sing angkatan kula tak omong. Kuwi nek dadi kiai sing apik minimal niru aku. Lah kok saged Gus. Aku dadi kiai jan amatir tenan, susah amatir tenan. Misale kaya kiai kadang ngeten, misale Ruhin tak kongkon, "Cung, aku tukokno sate." Barang toko sing tak sebut misale tutup terus gak entuk saking gobloke misale. Mboten enten iki sing toko niku tutup, nak liyane iki wonten balik goblok. Ngono ku liyane ya kena goblok. Ya berangkat meneh si santri goblok mau ya berangkat meneh. Nah iku nak cara Allah kan zat paling apian, tetep iki cah pinter. Nurut kiai ya kena dikongkon, tetep cah pinter, mung setempe kena dikongkon. Tapi berhubung dekne sing kliru digoblokno ya dekne. Lah iku kan yo ora fair, wis kangelan ngalor ngidul iki digoblokno. Padahal dekne sing dikongkon wis korban. Lah santri sing pas iku turu, mbok pas ning ndi, ora melok digoblokno. Padahal ora memberi kontribusi. Paham sih kalau maksud. Mulane kula dadi kiai jarang istighfar. Kula sering den, Gus jenengan kiai wangkot ora tau istighfar. Aku mau istighfar sing kaya kowe. Aku nek istighfar mergo kangen pangeran ora krana ngrasa salah. Salahku mergo dalam perintah. Aku mulangku mungkin salah, sebagian wacananku mungkin salah, tapi kan dalam perintah. Tetep cek diundang pangeran, he wong sing mulang tapi ana salahe. Lah nek wong ora tau mulang ora ngarah ana pengumuman ngono iku ora ngarah. Mulane kula ora pati seneng istighfar. Ora krana sombong. Mergo aku ngerti pangeran nyepuro. Kula nek pengen istighfar tapi ora krana salah. Kangen ngono ae, pokoke mau nek darane salah, kangen ngono ae. Kok sombong temen istighfar ngenteni salah. Ora usah salah aku mbek pangeran yo biasa napa? Istighfar. Lha apa ngenteni salah? Kaya kawula amatir. Udah istighfar ae ora usah. Nah karena tadi ada kesalahan dalam perintah. Mungkin saya sebagai ulama pas mulang niki yo ono salah yang jenenge wong. Tapi kesalahan dalam perintah. Lah kadang kiai-kiai itu gak mikir, bos-bos gak mikir. Piye wae sing tak kongkon tuku sate ku Ruhin. Bareng gak salah tak amuk goblok. Ngono kok ora iso, tak kongkon meneh. Kontribusinya banyak kan kena go bal-balan kon ngalor ngidul kan. Nah, tentu wong santri sing ora Ruhin kan ra salah mergo turu kan. Tapi cara kula salahe luwih fatal wong kiye diurusan ditinggal. Turu. Lah iku ora mbok pikir kan iku. Paham ya? Kowe di desa binaan ning ndi dakwah bareng wis laris mulai kepengin wayo rondo seneng ya salah. Tapi ngurip-ngurip agama ning desa iku. Lah sing ora tau kecantol rondo ya ora tau dakwah. Paham nggih? Cara apa ya bener sing kecantol sithik-sithik pokoke. Pokoke gak zino, gak
Lah iya mulane cara usul fikih salah ku ana loro. Ana salah sing keluar anda irotil altof. Memang keluar saka arena perintah. Kayak wau. Misalnya kayak di dulur sing rawor ibumu ya ora tau salah, pancen ora tau bersentuhan. Sing ngawori salah terus, tapi luwe apik mergo iso khidmah. Ya enggak ta, jajal mbok khidmahi, nek ora keselen kowe. Mesti digo kongkonan kan. Tapi kowe luwe apik salah. Mergo kowe mengabdikan diri setempi. Lah kula jenengan iki wis ngoten niku mbek pangeran kita salat, engko disalahno pangeran gak tumaknina. Kita maca Quran disalahno gak bener makhraje, wis bener kok disalahno gak ikhlase. Wis pokoke disalahno terus mbek pangeran. Wis menen mboten napa-napa, tenang mawon, men aja menung tenang mawon. Tenang mawon, pas disalahno pangeran niku sok benak sampean niku gak masalah. Faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanah. Mungkin dawuhe pangeran ra dawuhku. Lane Abdul bin Mas'ud sok ben niku aku getun kok ora duwe salah. Paham gitu ti? Yo ngono lah kok ada tuh ra iso mikir ngono iku. Lah ya mikir ngono kok ora iso. Misale Ruhin tak pasare iki HP ku gawa kowe. Disimpen nganti 2 wulan 3 wulan disimpen. Suatu saat HP ku ceblok pecah. Ya mesti sing mecahno sing gawa. Mosok sing ra tau dikongkon mecahno HP. Tapi kan wis khidmah suwi. Kuwi itu kuat yo tenan. Mikir ngono kok ora iso. Tentu yang menyaleh Islam ya kita wong kene sing Islam. Sing rodok-rodok ngrusak sithik kiai yo kiai, mosok wong liya iso ngrusak dunia. Kiai. Tapi piye wae dekne setempe on time menyiapkan diri khidmah ning aku. Mulane riyen wonten sahabat ngusir wong munafik. Munafik nggawe masjid. Tiap ngimami maca abasa wa tawalla anja'ul lam. Tiap ngimami. Sesuai ditakoki Ibu Umar, "Kenapa kowe maca iku?" Jare gue iling-iling anak Muhammad tau salah gak kurang ajar. Padahal zaman Nabi Sugeng ana toleransi. Dadi Abu Lahab iku duwe anak jenenge Darrah. Darrah wong wedok. Ponakan cer misanan cer mek Kanjeng Nabi. Mergo Darrah bin Abi Lahab, binti sinten? Abi Lahab. Niku Islam, mara teng Madinah. Barang utang Madinah hijrah, niku sahabat wedok-wedok niku jenenge wong wedok senane gosip. Fawwah lan tuhniya angki islamuki. Islammu wis ora ono gunane, bapakmu wis dicap Quran tabat jada Abi Lahab wa. Walhasil akhire Darrah matur Kanjeng Nabi, dikritik sering dihujat para sahabat. Nabi pidato, "Kenapa saya harus dengar orang menyakiti keluarga saya? Darrah itu misanan saya, keluarga saya. Dan saya memang berdoa nak bapake ora kasil iman yo anak. Iku Nabi untuk Abu Jahal yo dia anak jenenge Ikrimah nggih Islam, Abi Lahab dia anak putri Islam. Iku wae riyen sahabat-sahabat wedok kuwi toleransi, aja maca tabat yada Abi Lahab mergo makmume niku. Oh, dadi riyen yo ana ayat surat toleransi gitu. Jadi perkara ini. Lah misale ki ngimami ruhen sampean ngimami wa atimul hajj wal umrata lillah ya kan waduh ora iso kaji. Jadi paham gini balik teng dawuh Sidina Umar, kowe maca Quran min awali hatta akhiri nggih. Apa semua perintahnya Quran Anda lakukan? Enggak kan? Misalnya saya sebagai ulama enggak bisa bikin SK anti narkoba, SK anti minuman keras sing iso niku DPR mbek bupati. Paham nggih? Ya, tapi bupati mbek DPR ra iso mulang jalalan ngedes kula. Ben blober tapi ya sama, malah dinas kala lama yaqdima amara sak kuna-kunane wong tetep ra iso bakal nglakoni semua perintahe Allah. Lah anak saiki misale tiap sing ra nglakoni perintah Allah dihukumi kafir rak bar to. Ngono bali malih rak terus bar. Mulane wong Khawarij dicap Nabi yakhruju min didi hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minad-din murukasahmi minar ramiyah. Mulane niki jelas ya terus nak Kanjeng Nabi ngritik utawa Quran cek Kanjeng Nabi ngritik wong ra megangan Quran maksude teng mriki niku maksude tiyang kafir. Nah wong Islam mau dikritik tapi dikritik sing dalam dairatil altaf. Dalam nuansa sing dibenerno tapi wis dianggap nglakoni napa perintah. Di kula waca malih Arabe nggih niku teng sawi qauluhu mahjuron fa'aradu anhu maknane ninggal Quran fa'aradu anhu wa lam yu'minu bih.
Maknane orang nyekel Quran yo dekne i'rad lan mboten iman. Fa hadhil ayatu waradat fil kufar al mu'ridina 'anil Quran alladzina lam yu'minu bih. La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Paham jelas nggih? La fi man hafidhahu minal mu'minin tsumma nasiyahu. Ora kok kanggo wong Islam sing ngerti Quran terus lali iso ora ngapalno, iso lali ora nglakoni macam-macam. Wa in kana yu'atabu alaihi fil akhirah. Senajan to wong ngono iki sok ben disalah-salahno pangeran. Mun jelas gitu dadi kula baleni malih. Kowe cocok ra cocok, ku nak ra cocok ruhin wis muni bocah ra jelas. Utawa bocah ra jelas wis wong ra jelas OTB orang enggak berbentuk. Koyok kita ini kehilangan bahasa saja kok pilihane kata kafir untungnya apa to? Misale darani ahmak, pidol, ta wong ra jelas, ta wong nganggur ayo kena. Misale gedeng wong ziarah kubur kok hukumi oh dasar gak PNS, mulane jam 09.00 ning kuburan. Utawa misalnya dasar gak duwe toko, mulane esuk-esuk wis moropo. Ora usah to hukumi musyrik tak kafir golek bahasa sing gampang kan. Koyo ndak punya bahasa selain darani napa? Darani kafir resikonya tinggi. Mangko lali akhiya kafir faqad ba'a bi ahaduma. Wong sing ngomentari kancane kafir kemungkinannya dua. Kalau dia kafir betul ya kafir, kalau ndak dia sendiri ya. Wong kok artinya komentar gitu kan berjudi dengan nasib kan? Tapi nak ngukumi ra jelas kan enteng. Nggih, nak ra cocok misalnya ngukumi apa? Ora jelas. Misale sampean ra cocok ziarah kubur wis wong ziarah ora jelas wong nganggur. Wis ngono tok kan enteng. Terus misalnya sing seneng ziarah ana ora ziarah hukum wong ora tau ziarah atine atos kan. Ojo terus ora seneng wali. Ya iso wae nek seneng wali tapi ra waliku, beda idola kan iso. Ya iya kan. Lho nggih kados Wahabi gak seneng Imam Syafi'i tapi seneng ulama Abdul Wahab misalnya. Tiang Wahabi ora seneng Imam Syafi'i tapi seneng Ahmad bin Hanbal. Wong Wahabi ku idolane sinten Ahmad bin Hanbal. Waktu kali wonten kiai PKB pidato. Tiang kedanut ulama nggih. Wong sakniki ulama do PKB jenengan PKB. Sing di omah kok wong kotok. Kula nggih anut ulama tapi sing P3. Ya repot. Ya repot tak kono iku repot. Ngatu kalau ana kiai darani santrine medhit mergo ora tau salam templek mbek ndek. Wong kok medhite ngono ora roh kiai ngene. Maksudnya mergo ora tau ngekeki ndek. Sesuk santrine tersinggung. Kula nggih sering ngekeki kiai tapi mboten jenengan. Ya kadang kita ngukumi wong medhit itu kan karena kepentingan kita. Kan kebetulan orang ngekeki iku iso wae wong kulo, mau cuma delalah ditikai. Ora kuwe, paham ya? Mana kula husnudzon mbek wong. Sanggep wong lomo kabeh. Cuma ora mesti dikai aku, ngoten kan enak pun, damai pun. Husnudzon ku ibadah senajan to kliru. Pokoke husnudzon. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken dadi ayat iki jelas nazalat fil kufar. Dadi kula baleni malih dawuh Ibnu Umar wong khawarid iku intolaku niki tenggene Bukhari juz sekawan babu kitalil khawarid. Sampeyan delok ning judul niku Ibnu Umar ngendikan intolaku ila ayatin nazarat fil kufar faja'aluha alal mukminin. Didekne golek ayat-ayat sing mestine turune iku kanggo wong kafir, tapi ayat iku aplikasine di kanggo wong mukmin. Ya kados niku wae kowe ngritik wong salat ora tumakninah. Wong salat kok kaya wis macam-macam. Piye wae kowe nyebut wong salat ora tumakninah iku salahe wong. Tugale wong riya, sedekah riya uja apik, salahe wong sedekah. Lah anak wong ora tau sedekah, gak tau riya. Tapi ya medhit mlebune. Paham ge? Ya ngono kok ora ro, dadi salah iku ana sing salah sing keluar andairatil altaf, nggih. Sing wis keluar saka ring latofae pangeran. Ana sing salah di dalam latofae pangeran. Paham ya? Terus niki penting kula aturaken. Lah salah kula jenengan alhamdulillah masih fi dairatil alto. Lah salah sing ngene iki insyaallah faulaika yubaddilu wa sayyiatihim hasanat. Orang-orang ini akan diganti semua kesalahannya dengan kebaikan. Lah ora digenti piye lho sampean pikir rugen. Heh tukokno sate ning gone iki bareng gak ono. Ya tutup sing niku nak liyane wonten. Goblok ngene ora iso mikir tukokno liyane sementing tok sate berangkat neh. Ping pindho cah lunga. Nggawa kesalahan goblok. Lho kok ora disepuro pangeran piye sok bar iki? Goblok ping pindho. Kowe kangelan ping pindho saiki gajaram tak. Dobel ping pindho. Engko salahe.
Ping pindho. Lagi ini lan apa saru kan sesuk mikir, tak karangan saya iku ya apik tenan. Terus tak goblok-goblok ro jek nurut. Kecuali Rugen terus tekelek. Lah seperti aku goblok kok dipilih. Berarti sing milih goblok bisa. Wah, anak kono ya marah. Berarti gimana Rugen wis rusak. Iwak tunggale anak nakal bareng disentak bapaknya siapa dulu bapaknya. Wah, anak ngono rusak. Ana murid goblok ra iso jawab pertanyaan, muridnya pinter sampai saya goblok. Berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, anak ngono wis rusak kabeh, dunyane wis rusak kabeh. Dadi eling-eling ya, terus sampean kudu yakin, yakin ngangge pendapat kula eling-eling ya. Wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir. Iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafadzkan kalimat itu mbok hukumi kafir. Mun jelas nggih hujahe jelas nggih. Mboten kebayang kan? Wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha nggih la ilaha illallah pisan tok iku iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80. Kok sing wong Islam nglafadzno iku tetep dihukumi masuk akal lho ora? Masuk akal lho. Iya, ngono kok ora roh turu. Kok aja geman ki dadi khawarit. Wae ora cocok mbek wong, dasar keriting. Pokoke milih bahasa-bahasa sing ringan lah. Dasar sekolah ngono wis. Wis pokoke apa lah, aja muni kafir lah apa ngono. Dasar ahmak, ngono cara Ibnu Umar ahmak. Bento sing cara kiai kuno jahil murakkab ngono. Maksud jahil kok dobel-dobel. Dikongkon ra paham dari kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santriin pinter ndekne sing salah pilah kok malah. Wazkur qaumanu wa qaumanuhin fatammarnahum tadbira wa qaumanuhin. Wazkur lan ilinga sira Muhammad qaumanuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzabu. Sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusula ing rusul bitakdzibi. Sebab oleh gorohno kaum Nuh ruhan ing Nuh. Itu lilupsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh fihim dalam kaum. Fakanahu mongko kaya kesedene Nuh iku rusulun pira-pira rusul. Dadi Nabi Nuh niku latihan ngiyai niku 950 tahun, pinten? Mulane kena ngiyai 20 tahun ra ono percaya ku enteng. Nabi Nuh niku dadi nabi 950 tahun niku dadine nabi tok ngiyaine niku 950 tahun. Niku montok umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk 2 bis ziarah mun kathah niku pun. Mun kathah niku. Oh cara selisih menapa kathah. Cara mek bathi menapa kathah. Pun syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku 1700 tahun, dadine nabi 950 tahun. Nah Nabi Ibrahim jarine umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Mulane nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus kanjeng Nabi Muhammad itu irine waduh nak umure dawa terus ngibadah kaya Nabi Nuh rak ganjarane akeh. Umurku mok 3 tahun. Mulane kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid mimbani Israil sujud mbek pangeran 500 tahun. Wae cerita-cerita Nabi riyen nak fala bisafihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten ndak wae 900. Bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Wes amat umatem iku umure ndeklah, tapi tak kei ibadah sing setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikei Lailatul Qadar sing padha karo pinten 83 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 wulan pinten? 83 tahun 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan. Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cah sakniki kan kaya ruhin cah sakniki poso umur pinten tahun? Rata-rata sing wong biasa sakniki. 8. 10, gak sing wong awam maksudnya. 8 nggih. 8 tahun. Nak umure swidak berarti poso ping pira nih? Swidak dikurangi 8 52 tahun. 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwake niku. Lho nggih kan. Lailatul Qadar kan padha karo 83 tahun disanggep bae nggih. Poso mulai 8 tahun. Nak umure swidak rak 83 tahun ping 50 pinten?
Wah, iku sing langkai Nabi Nuh. Wis nyelip jare rokan wis nyelip. Nah, mulane umat Kanjeng Nabi sampeyan swargane tetep dhuwur. Mergo nak entuk Lailatul Qadar niku, entuk Lailatul Qadar pokoke anggere poso ya entuk, pokoke anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Wah, aneh-aneh. Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman ora ihtisaban entuk Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh. Kok malah mbok goleki. Dadi angger sego iku ya wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger kowe wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki menane wong kadang kok lha apa golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lailatul Qadar kok ana alamate, tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat, nak tepak ya roh nak ora ya wis ra apa-apa pokoke entuk. Lho ya alamate kan wis kliwat kan ning gone hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to, Bro. Lho iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk. Ya entuk ora roh kan? Aneh-aneh. Kulo mboten nate lho. Kulo sering takok ndang. Gus nate entuk Lailatul Qadar. Mas. Levelku ora takok ngene iku. Amatir ya bener. Lha ngalamate wis kliwat. Lho nggih, ning hadis ku alamate wis kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Dadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau bikol bin Salim ya dianggep untuk Lailatul Qadar. Lane dawuh Sidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam sewengi. Ora usah salat tahajud, ora usah witir, wong isya jamaah wis padha karo iku. Ora usah terus salat kuwakean biasa mawon. Justru biasa iku yakin ghufrane pangeran. Ngono maksa salate wae. Nek ora akeh ora ditampa pangeran. Berarti ki pangeran koyo polisi. Kakean aturan, kakean peraturan. Pangeran ora ngono iku. Wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersakno untuk hidayah terus ditarik plus untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Lah oleh ndonga piye wong cek kafir? Umar yo mau ngegang ning pasar ukat, tapi nasib apik delalah yo. Didongakno Kanjeng. Paham gitu, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama anggere wong poso terus dekne ora fasik terus jamaah isya ya pun dianggap untuk Lailatul Qadar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Nek angel wahtisaban mau orientasine golek ridane Allah. Kok wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah. Wis bojo ngamuk, kemrungsung. Senak ning masjid ayem. Iku itikaf apa golek ayem kan yo ora jelas. Lah iku Allah pirsa antarané niat itikaf apa menghindari wong judes iku Allah pirsa. Mulane lha iku sing angel waktu saban niku. Kadang ngaji yo hiburan. Tugale wong donga wong diutangake terus ning makom ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah ke wong nagih semakom ayem mau nak ning kene. Mergo ado kok sing nagih mesti. Dadi Allah ku pirsa, lha repote Allah ku pirsa tenan ta ora iku. Mulane dawuhe pengerak dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab wae orientasine ridane Allah. Lah nak cara ulama-ulama tasawuf, nak kowe iktikaf kok golek ayam nggih dari bojo, ku muleh wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Iku Allah ridho pol. Dianggap wong kondang. Dianggap wong kondang. Mergo iso wal kadhiminal ghaidha wal afina anin nas. Kulo nu juwarang, mlen bojo kula nak ngamuk kula nganti kepengin tak wales, mergo jarang kula wales. Ngerti amuk kula tenang. Suwe-suwe nak pas sadar tanglet. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales. Ganjaran sedekah butuh kelangan dhuwit, haji butuh kelangan dhuwit. Sabar ora butuh kelangan dhuwit. Dadi tak anggap pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal, bagus lah. Dadi tak anggap itu bagus. Lah iya ganjaran sedekah kan butuh kowe kelangan dhuwit. Ganjaran zakat butuh kelangan dhuwit. Nak sabar kan gak butuh kelangan dhuwit, mau ngempet tok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah artinya. Mesti tanpa kelangan dhuwit tapi untuk apa? Ganjaran. Paham kan tak warai kan yo kan ada amuk bojo atau dinyek wong kriting macam-macam iku sing seneng. Piye wae ana ganjaran tanpa modal. Paham nggih? Ganjaran tanpa modal. Iku disebut wal afina anin.
Tapi kita kan kadang nganggo ego. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Lah wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi taat. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara hadzun nafsi setanem lho, Cek. Terus pikiranmu nek ngono nglamak Gus nulunjak ora ana wong takwa pangeran gak diwibawa. Man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti wong liyane wedi. Lho bojo kula mbek kula nu ngaji nggih basa mbek kula. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong di takwa mesti dihaibah. Ora ana kamuse wong di takwa pangeran gak dino mah. Kula teng omah biasa ra kedunan muka mlaku teng dalan-dalan. Nggih tenggo kula tebdo sungkan. Wong di takwa iku dihaibah. Kok tak pinggir iku kula tak niati awam wis ben wong setara. Siku ya umat Kanjeng Nabi, potensi mlebu swarga ya padha. Misale aku alim ya alim paringane pangeran, iku awam ya paringane pangeran. Engko kono iso protes, salah Gusti kula jenengan paringi awam, Gus Pak alim malah repot kabeh wis tak anggap padha. Malah repot kabeh. Ndonga niku delalah tetep iba, wong tetep sungkan. Do biasa dia ngrasani Gus Pak ngawur lah tetep sungkan ja. Padahal ku cek ngawur, nek ora ngawur kaya apa batin. Lah aku nek ora ngawur malah ra nyungkani, mergo gawe-gawe jenenge. Sing alami ngene iki wae sing. Iki paham ge man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti liyane diparingi wedi. Lan wong alim-alim tenan mesti di aura, mbok guyono kaya apa di aura karena tingkat takwanya itu. Sampeyan tak critani beberapa perilaku de wong alim. Niki sing kula gadah sanad. Kula gadah kitab Khilyatul Auliya. Kitab Khilya itu induknya Ihya. Ihya-nya Imam Ghazali itu dia sampai bisa ngarang Ihya itu menginduk kitab dikarang tahun 300 jenis Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya dikarang oleh Abu Nu'aim Al-Asfihani. Sama kitab napa jenenge Qutil Qulub. Nggih napa Qutil Qulub dikarang Abu Thalib napa Al-Makki. Riyen ulama iku mesti khilaf. Misalnya ana ulama jenis Mustafa iku ana maling ngombe oplosan mati. Cara Mustafa ora gelem nyolati, mergo nak nyolati engko dadi siar. Ana kiai kok nyolati wong mati ngombe napa? Oplosan. Kula ge nate ngalami ngoten. Ana wong mati bunuh diri kabeh wong ramani nyolati. Waduh, beda desa pisan. Bingung kabeh. Beda desa. Sing wani nyolati malah wong alim-alim tok. Bejol akhire malah. Kok wong awame ora wani. Begini ceritanya kalau dalam hadis Nabi. Pancen Nabi ku hebat tenan. Pancen nabine wong akeh. Ada orang itu punya utang 2 dinar. 2 dinar itu berarti kan kalau 1 dinar itu 4 gram, 4,2 gram. Pokoknya 1 dinar itu 2 gram. Berarti kalau 2 dinar itu 8,4. Ya sekitar anggapnya 8 gram, nak sak gram itu 300.000 ping 8. Berarti pinten? 2.400.000 sih. 2.400.000. Nah, Nabi ku pancen ya seni ya. Mulane kaya kudu hormat mbek kiai alim. Piye wae adat teng Indonesia ku anut nabi awal-awale. Nabi rawuh ini terus. Apa orang ini punya utang? Kata Nabi, kata orang-orang, "Na'am ya Rasulullah alaihi dinaron." Dia punya utang 2 dinar. Nabi langsung balik kanan. Enggak mau nyolati. Mbah Nabi nambah utang soal ora cocok pol. Mau Nabi ra cocok ke umat utange do akeh-akeh, nek Nabi cocok malah repot to nggih. Nabi langsung balik kanan. Tapi Nabi itu unik, ketika mau meninggalkan jenazah tadi itu Nabi sempat ngendikan dan itu mutawatir. Sallu ala sahibikum, cong kowe nyolati wae, aku ora usah. Sallu ala sahibikum, kowe nyolati wae, tapi aku ora usah. Ya Nabi pulang, kundur. Terus ditututi mbek Qatadah. Qatadah itu seorang sahabat. Ya Rasulullah, huma alayya. Utang itu tanggungan saya. Jadi mayit itu terbebas karena itu tanggungan saya. Padahal Qatadah ini ndak warisnya orang lain. Pokoknya Qatadah. Nabi balik lagi. Mau nyolati karena utangnya sudah mau ditanggung. Makanya kalau adat di Kiai Jawa, itu kalau orang mati dilepas kan mesti sing gak ada utang kan ngebrokno, utawi nak misale berat kan nagih napa ahli waris. Itu bagus karena Nabi tadi mengkonfirmasi kalau ada utang masih ditanggung mayit kan Nabi ora kersa napa nyolati. Tapi elek ning Jawa iku sitok. Nak gak ada utang ibrokno gue semune nggih usah sing utangi. Nah iku semare kasus kan iku. Semune nggih banter sing ngutangi to ora? Sing ngutangi meneng ae malah. Sing banter iku. Senang. Ndak artinya begini. Terus Nabi setelah 2 hari, Qatadah dipanggil. Ya Qatadah, apa kamu sudah nyaur utangnya orang mayit tak kemarin? Belum ya Rasulullah.
Mandikman kata Nabi, mandikman saya melihat dia masih dibakar api. Terus Qatadah, ya Qatadah, sahur sekarang, kowe sing muni nanggung. Ya Rasulullah, ya sekarang pulang dia. Pulang terus disaur, terus Nabi ngendikan al-ana barida jildu. Sekarang kulite mayit iku wis adem. Lah eleke ning Jawa nek ana mayit diutang ditagih seminggu ora etis, lagi mati seminggu kok mbakas utang. Jare ngenteni setahun, tambah suwe panase. Paham? Kudune nek pancen keluarga iku sayang tenan, pokoke hari kedua, hari pertama wis pokoke langsung diselesaikan. Aja nganggo etika-etikanan gak etis lagi mati bakas utang, ora oleh. Nah itu Nabi. Sekarang era sahabat, ada sahabat namanya Jabir bin Abdullah. Jabir udah murid paling alim jenenge Muhammad bin Munkadir. Ini yang sering dikutip I'anatul Thalibin. Muhammad bin Munkadir itu tabi'in yang paling sering dikutip I'anatul Thalibin. Itu kebalikan dari apa yang dilakukan Nabi, tapi tidak salah. Mulane ana wong nek muni-muni sithik-sithik sunah Rasul rak roh ulama timbang kowe. Jabir nek ana wong mati utawa Muhammad bin Munkadir, mbok matine ngombe oplosan ya salat. Mbok matine bunuh diri nggih salat. Nah teng mriki adat tiang mati bunuh diri do nyolati mboten? Adat teng kawasan mriki. Salat nggih. Oplosan? Salat Mustafa muni salat. Ya cocok musuh. Berarti gak khawarit ya. Salat. Lah itu kula cek apal, tekenu cek apal teng gitu. Ketika Muhammad bin Munkadir ditanya, ini orang mati tidak benar dan orang ini seumur-umurnya fasik. Kenapa engkau sesoleh engkau mensolati dia? Kula cek apal tadi, memang kula apalkan karena saya haru. Redaksine ngeten. Inni astahi minallah. Ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqih. Aku iku isin banget mbek pangeran. Nak nganti Allah pirsa atiku duwe hukum ngukumi nak rahmate Allah iso wae ora nyampe ne wong iki. Artine ngeten, aku iku nyolati wong fasik ora krana simpati mbek wong fasik gak. Aku iku isin mbek pangeran nak rahmate Allah iku ora iso jangkau wong iki. Artinya rahmate Allah kan bisa menjangkau siapa saja pada siapa saja. Dan kita iso wae ora roh, iso wae wong sing mati oplosan nyuwun sewu tahu ana cah yatim di rumah. Iso wae wong sing saiki mati oplosan tahu nyumbang masjid. Ya kan kita ndak tahu masa lalunya. Iso wae sing saiki mati nang masjid nak nuruti suudon ya tahu nakal. Tapi kan iso diwalik. Sing saiki mati ngombe oplosan mungkin tahu salam tempel mbek kiai, mungkin tahu ngamal ning masjid ikhlas. Kan sama-sama. Lah daripada gak tahu jare Muhammad bin Munkadir, aku iku isin mbek pangeran. Nak aku ra nyolati muk ndek keyakinan Allah ora bakal nyepuro. Lho ngaku ora pangeran kok. Dadi intine betapa wedine ulama ambek pangeran. Dadi dia ndak ada urusannya dengan ini cek fasik, cek ndak fasik urusannya sama Allah. Inni astahyi minallah. Ayya'lama minni anna rahmatahu ta'jizu an ahadin min khalqih. Lah itu yang ditiru Kiai Jawa, Kiai sak Indonesia cek wong fasik cek apa kok nyolati nggih. Salat, tapi ora krana melegitimasi kefasikan, tapi supaya orang ngukumi, membatasi, ngatur-ngatur rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham ya? Tapi aja terus ngene iki dadi hukum, kaya goblok nek dadi hukum. Pokoke ana wong fasik lah salati ya goblok kowe. Piye wae Nabi tahu ora gelem salat. Paham ya? Ya Nabi tadi kan aslinya enggak mau nyolati kan? Nah mulane separunan ae. Mulane dari Jawa Imam Nawawi, apike ngene nek ana wong mati fasik, misale mati bunuh diri. Sing kiai induk ora usah nyolati. Nggo ngapokno nak wong mati elek uga disolati wong alim. Tapi wong awam kon nyolati. Tapi masalahe sapa sing ngaku ngalim? Maksudnya Imam Nawawi kon separonan ae. Pokoke sing masyayikhu asri, sing wong top-tope ora usah napa? Nak riyen Mbah Zubair Abe Mbah Mun ngoten, wonten tiyang terkenal PKI. Niku wis wong-wong kampung kon salat. Aku ora pantes. Itu bagusannya separonan, yaitu tadi kalau semuanya nyolati kan nanti enggak jadi cara saiki ra jadi efek jera. Ternyata wong oplosan ya sama saja yang salat banyak gitu. Padahal nyolati mayit cara kula ya ora ono pengaruhe. Arep ono pengaruhe dongane kan donga ngeper kabeh. Nek donga ngeper kan mature kan lucu to. Ya Allah ingkana musinan nak panjen tiyang apik nggih apike tambahi, nak elek nggih jenengan sepura. Artine kan ya nak apik nak ora apike nggih. Mulane kula kadang ndongakno mayit. Ki donga piye to maksude niku? Artinya kalau mayit ku elek tenan kan gak mlebu ingkana musinan ora ono ihsane.
Mulane kula niku pokoke seneng wau pendapate sinten Muhammad bin Munkadir. Mau aku iku isin mbek pangeran, nak nganti darani rahmati Allah terbatas. Lah iki penting. Mulane jenengan kudu anut ulama. Ora ana wong takwa pangeran kaya ulama. Mergo ulama sing makili perasaane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kan salat teng Abdullah bin Ubay bin Salul nggih purun nggih rawuh. Sampai dicegat Umar, ya Rasulullah, apa engkau tidak ingat bahwa dia yang komentari kamu begini-begini, dia yang komentari Quran begini-begini. Malah Kanjeng Nabi didalili. Waqat qala ta'ala ngeten, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Jadi Nabi jek enak, inni khuyyirtu fakhtartu. Lah ya Allah kan ngekeki pilihan, aku yo istighfar ta ora. Lah aku milih jalukno istighfar. Umar dalili Kanjeng Nabi. Abdullah bin Ubay kelakuane ngeten-ngeten ya Rasulullah tahu ngomentari mbok ora usah salati dicegat mbek Umar. Didangi. Ilaika anni ya Umar, kowe nyingkir kok aku nyolati Abdullah bin Ubay. Ya tapi dekne munafik ngomentari jenengan ngeten-ngeten. Waqat qala ta'ala istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum. Nabi malah jawab, ya aku kon milih jalukno istighfar ta ora. Lah ya saiki aku milih tak jalukno istighfar. Wis kemire aku tak nyolati. Sampai ning kuburan Nabi pas berdiri pas di kuburan. Niku Abdullah bin Ubay nganggo jubahe Nabi. Mergo Abdullah bin Ubay dia anak santri soleh. Jenenge ge Abdullah bin Abdul wong Arab jenenge kembar kathah. Pancen wong Arab jenenge anak Walid bin Mughirah, Walid bin Mughirah. Mun Nabi nu nggih mok ngoten tok ketika Jubair dijaluk putrane dikekno. Ya Rasulullah, ampun sekedar jubah. Jasate bapak kula nu blonyoi mbek idune jenengan. Mbek Nabi didon. Cuma Nabi ngendikan untuk sahabat, "Fa wawah, jubahku mbek iduku la tuhuni minallahi syai'an." Iku ora iso nyafaati. Iso nyafaati ku imane sinten? Abdullah. Ngimpun. Ternyata apa? Nabi itu sederhana cara berpikir. Mengenai Nabi itu sederhananya udah dekno bener. Mergo agama iki gak ruwet. Zaman Sayyid Abbas teng Madinah mboten gadah jubah. Nu pertama sing ngekeki jubah nu Abdullah bin Ubay sing munafik ni. Nabi ngilingi jasane sinten Abdullah bin Ubay. Anake mondok. Jadi wong fasik nek sanane mondok salah Nabi nurut. Lagi Allah nglarang wala tusolli ala ahadim minhum mata abada wala takum ala qabr. Ampun. Tapi setelah itu, setelah Nabi wafat, orang yang terkenal munafik semua sahabat nyolati. Kenapa ndak niru Nabi? Lho Nabi untuk informasi akurat sing ngandani pangeran. Lah kowe ora informasi suudzon. Lah saiki wong sithik-sithik anut sunah Nabi alasane Nabi mau nyolati munafik. Lho Nabi ku ngukumi wong munafik mesti cespleng, mesti bener. Wong informasine kok Allah. Lah kowe ndak ngukumi wong liya munafik untuk informasi kok ndi? Berdasar suudzon dan sebagainya kan? Paham ya? Lha ngono kok ora roh. Lha kowe saiki nek ngukumi wong fasik berdasar suudzon ta informasi langit? Mboten jujur mawon. Berdasar suudzon ta informasi langit? Suudzon kan yang sudah laten. Ya mulane nek ana fasik mati sampeyan nyolati ae. Cuma aja kabeh. Jadi ya sih mau jarene Imam Nawawi sing alim ora usah. Lah akhire wong malah nyolati, sampe darane ngalim ya sapa? Wah itu kasus di daerah saya itu sekitar 12 kilo dari saya ana wong mati bunuh diri. Malah sing nyolati wong alim kabeh. Gara-gara yang ndak alim ora ro ilmune ora wani nyolati. Berarti wong nemu wong alim kabeh. Wong sesih bejo wong iku sing nyolati wong alim. Ya itu tadi kula baleni gitu. Terus riyen Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Jadi Nabi itu kalau enggak berkenan orang lain tetap disuruh napa? Nyolati. Karena kalau tidak disolati, haknya dia sebagai jenazah muslim itu enggak dapat. Semua jenazah muslim berhak mendapat sholat. Tapi kalau semua orang nyolati nanti enggak ada efek jerah piye wae dekne matine mergo ngombe napa oplosan. Iki saiki wis tengah-tengah ya ana sing nyolati. Ana sing tapi jari Imam Nawawi sebaiknya yang tokoh-tokoh ulama itu ndak usah. Kayak Nabi enggak ikut napa? Nyolati mau nyuruh napa? Nyuruh napa? Sahabat. Pun gitu terus jelas masalah-masalah ben sampean ngerti. Wa qaumanu khillamma kadzdzubur rusula. Auli anna takdzibahu to krana sak temene gorono Nabi Nuh takdzibun berarti gorono libakir rusul maring sekerene pira-pira rusul. Listiraqihim krana sekutune para rasul fil maji ing dalam teko bitauhid lan tauhid. Akhraqnahum nenggelamno ingsun hum ing kaum manuhin jawabul amma. Kaum Nabi Nuh tak tenggelamno wa ja'alnahum lan gawe ingsun hum ing kaum Nabi Nuh
linasi maring manusa ba'dam sause kaum nabi Nuh lan kabeh utawa sause kabeh ayatan ing ayat ibrotan ing dadi napa ibroh dadi napa percontohan wa a'tatna lan nyiapno ingsun fil akhiratil akhiratil zalimin akti biro-biro al kafirin adzaban ing siksa aliman kang laran mukliman tegese siksa sing larano siwa masalahane perkara ya khulu kang manggon apa mah ya khulu to ya khilu sami gitu pokoke nak halal ya khulu manggon nak halal ya khilu halal nak halal ya halu mudari bahasa Arab ku kacau tenan ganti bahasa Arab ya kena wong Arab nak darani manggon ya khulu nggih nak darani halal iku ya hilu tapi nak ngudari ya halu mulane misale i'anatu talibin fi khalli al-fadhi fathil mu'in maksudnya i'anah iki ngudari lafat sing sulit dalam kitab Fathul Mu'in tapi nak darani balak khululul balak kena balak jenenge khululul balak mukliman ingkang larakna siwa masa liyane perkara ya khulu kang manggon apa ma ta misale ya khilu kang dadi apa ma angsal mau jare iki ora mlayu wae cung wis padha wae ya khulu kang manggon apa ma bihim kelawan adzalimin fidunya ing dalam dunya wa